Iki akone kon ngapun somben, guys. Wis bayaran, guys. Salah setengah mam. Ada mujaroah ya. Apa ya? Ngene nek. Wong ayune ngene sariden ora kon ngaceng terus ngene. Maaf. Sampeyan lali koyo iki. Pramugari, guys. Piye lah? Mati mbok pangan. Nek pitik urip mbok mlayu. Wis cuaca enak ya. Pinggir golek. Dicangkengno sesuk. Ngono cangkek ngono ku dicangkengno manuke. Kak manuke kak satu kak ngono ndak ngono. Aku nek nyuting kowe damuk sariden tok. Masak sariden. Engko tak rangkule di sana aku malah ngono nek aku. Wis sebelum janur kuning melengkung kuwi bebas ah. Janur ijo. Ora ngono.